Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangu nganti lingsir sangengene ana kene aku nunggu kowe Rambelesi yen tak telepon malah kok mateni mangkelaku yen kepethuk sliramu mesti tak jiwa lali janjine kandhane alasane mangkelake sapa wonge sing ra gelo pripun Kang Mas kandung dandan lilis ora teko hae yo Mbak Karnila mampir ya monggo ingkang badhe beksa monggo Mas sip jos tenan nggih Pak Ayo, De semangat meksani kok. langgam jan elok tenan iki nek cara nggonku kono sus nek kon joget langgam ya puasis sus biae alah ayo Dek kajange sewan niki kula ayo panjenengan ayo lek ndang dimasukke iki kajange selak disai janjane kowe nang ngendi gelagatmu saja nyemriyani hatiku sujana Mbak Tati duet karo Lilis Rene apa kok? Mbak Karila. Karo wanita liya. Asik. Pak Marno, Panada. Mas Bambang, Wijenega. Sri Rezeki Audio Sound System lan ugi GMG Production. Sugeng midhangetaken kang lumantar streaming. Mas Yayan Nugi sugeng midhangetaken. Yo Rada rene ayo Mas. Ya, masuk apa? Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangu nganti lingsir sangengene ana kene aku nunggu kowe asik Pak Sis Seliramu mas, kita jiwa
Ria Purwakarni. Pak Demarno, sido apa ora, Dik? Sido. Yo. Iya iya iso tenang. Sinarane Panada, ugi sering rezeki audio. GMG Video Syuting. Pak Demarno, ayo. Ayo Mas Marno. Sumurupin Surya wayah sore mendung katon leliweng kaya bareng ning atiku rasa gelo timbang tresnamu kemuwisa. Apa pancen pacaban urip iki Yo, yo. Sliramu Eva atiku apa tenan lakon sing Roleh nih, Mak. sapa Yo. jebule samu nemu bisa opo pancen wis ngerti siramu kepatutan tresnani sing nyatane sliramu ra bisa tak Kok telat to, Pak? Or Lah nggih to. mumet. Mumet. Mengke digoyang lak mboten mumet, Pak. Enek wanita jadi-jadian teko lho. Hah? Wanita jadi-jadian. Kok wanita jadi-jadian lho, Mas? Lah kae Kuwi nek bengi ya wanita ya. aku nak mendem yo doyan. Mbak. Iya, kok nek wis mendem. Mangga? Ya, Mbak. Kula. Pangkasani Lali padha mendemi. lelakonku Mugi Gusti paringono pepadang kabeh lelakon Lengkor gegere sanade campur sari nges. Repanada
Biasa telat tau ya. Biasa telat. Kancane wis bar kono lagi metu ini. Tali penak jare metu bareng ya, Er. Kudune ngono. Pak Demarno. Sida apa udu? Sida apa udu? Wis, Ayo, sing Be. duwe Tunjukkan kelakianmu, Be. tangan iki piye? Nah, ya tunjukkan pesonamu, Dek. Pak Bambang. Pak Bambang, yo happy di sini, happy di sini. Oh, wong kok kaya ngono. Pungkasan kita timbul lelakonku nadang berjani hati Mugi Gusti paring ono bebadan kabeh lelakon urip iki Nggih, matur nuwun, Pak. Matur nuwun. Yen awan aku ra doyan mangan yen bengi turutan saklisekan sing tak pikir rondo telas lor dalan ganti manten sepasar aja pegatan iya iya loro brontok tumama loro rindu disuntik malah ngeluh loro kangen disuntik kok malah laman bisa mati kowe di bejaku turut sambungku Ya jam siji, Dek. jam siji lampu mati Majanan blujeng dalu ki. Terus saking arang udi. Matur di durakane sapi. yen awan aku ra doyan mangan
jam siji lampu mati aku gondeli. Nggih, matur sembah nuwun. Mas Jenjet ingkang wonten inggih sing dalu nggih. Kecel gawe Ibu. Mas Pur, Mas Enting. Ayo, kanca-kanca juket kabeh ayo. Monggo Pak Thomas. Esok awan neng omah wis ora krasan. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubang-mubang mitra nggonku goleki. Ora krasa Esok awan nganti bengi. maneman yen sayang ya bangun. Leyang tak salah minta ingin kekancangan tarik saka kademan sareng ngoceh dheweke gawe Elok ae tak suwun mbok aja ngeceh. Mudang kuning tak gawe pikirku komeng. Barat ireng tak sawang tambah manise. Timba bunga yen kelakon nyandeng lerane. Juk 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 juk. Esok awan neng omah wis ora krasa. Oyuran goleki wong sing tak sayang. Mubeng-mubeng mitra nggonku goleki. Ora krasa esok awan nganti bengi. Kalau kae tak suwun mbok aja ngeceh. Mudang kuning tak gawe pikirku komeng. Barat ireng tak sawang tambah manise. Tiba bunga yen kelakon nyandeng
dijak. Kagem paguyuban Rimah, kagem paguyuban melu guyub. Ots. Untuk teman-teman semuanya boleh olahraga. Sing gedhe pangapuramu nimas bepujanku jejantung hatiku sambung kumung wanci dalu grupe dosaremu kalawan karwamu asik. Kang Mas Gandra titis saking murid lestarine ati piranti pan ana ingkang nyaruwe yo mung ngakibate abang bayangke Remo ing atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki apa tenan cita dadi tak telu tak kanthi sira gemati hae gayeng Repanada gayeng Menda boyo Sito sito urip lan antika Mesti kagyoyo Jur lahir putih sulistyo Ros bisa nyuwara Dika kandung srana tasih pasrangan paguyuban campur sari Repanada Indonesia. Sing gedhe pangapuramu nimas bepujanku jejantung hatiku sambung kumung wanci dalu rupe dosaremu kalawan karwamu Kang Mas Gandra titis saking murid lestarine ati pirantine tan ana ingkang nyaruwe yo mung ngakibate aku mung bayangke Remo ing atiku iki yen banjur bocah telu iki apa tenan sidut dadi tak telu tak kanthi sira gemati hae Jos Menda boyo Sito sito urip lan antika
banjur lahir putri Sulejo terus bisa nyuwara iko kang Petrono. Matur nuwun Mas Pintar. Pokoknya ditunggu. Sugeng Rewun, Roko Mas Jonet. Galo, galo, galo. Nah, sini. bareng saiki ketemu kowe bego ninggalake aku kaya sing nendal atiku lo tumetes nelasi pipiku yen pancen ora tresno mbok yo kondo Aja gawe gelake. bakal ngedeli dipasne ta kok kaya ngene lelakonku bingopo kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake gawe gelo ati selawase
Oke, matur suwun.